Nok Anissa spesial Rangda Kalimanir. Sing lagi mabok Rangda Kalimanir. Yunada Putra, Femi Audio, HPS Brahade. Laki pami serene arep kliwonan, mangkatnya karenendun kula direngetan. Sing omah dhewe kan sarungan kuplukan, pinter sulap bisa bonceng rambut abang. Rambutnya abang wong wadone sing mama dhewe kan sarungan kuplukan, libur wata bonceng wong wadon rambut abang. Painganan rambut sing putih semir, ning dompete ora kari sisir. Suriga ning pikir ditakoni mongkir, liweruang mabok Rangda Kalimanir. Nok Anissa sayang, Nok Anissa, Nok Anissa sing sabar ya Nok, luru maning. Nok Anissa, Nok Anissa aja nangis, tak totok ya Nok Anissa. Nok Anissa, Nok Anissa, Nok Anissa, Nok Anissa wong lanang masih pirang-pirang, tenang bae ya. Wong lanang. Saban bali kesurupan, kerancingan kenang demi lor jembatan. Sing nyuruh apa jenggot tetekan, jalukan nih udut samsulan pedesan. Pedesan baya bagen. Enak pedesan baya gaya cek. Enak aja kan aja wong ae. Nok Anissa. Slimpet nih wong lanang, ning jok motor duwi eketan atusan. Giliran rapi sing jaluk jajan, andalane alasan dompetnya ilang. Dompetnya ilang kayak imam. Painganan rambut sing putih disemir, ning dompetnya ora kari sisir. Nok Anissa curiga ning pikir ditakoni mongkir, liweruang mabok Rangda Kalimanir. Wong lanang lagi mabok Rangda Kalimanir, wong wadone luru maning ajar masih pirang-pirang. Wong lanang ora ya Nok Anissa, tenang bae. Wong lanang ya wong lanang, wong lanang, wong lanang ake wong lanang, tenang bae, tenang. Nok Anissa saban bali kesurupan, kerancingan demi lor jembatan. Sing nyuruh apa jenggot tetekan, jalukane udut samsulan pedesan. Okon mana sun pedesan buaya. Pedesan buaya ya cek. Pedesan imam enak. Nok Anissa slimpet wong lanang, ning jok motor duwi eketan atusan. Sing bener sing giliran rapi sing jaluk jajan, andalane alasan dompetnya ilang. Siji maning kanggo Nok Anissa. Painganan rambut sing putih disemir,
dompete ora kari sisir. Surigani pikir ditakoni mungkir liwat mabok randang kali menir. Menir yo Nokanisa Yuna Putra Bemya Audio kerja bareng HPS Berhades sehingga operator badan. Jenggot ketekan jalukane udut samsulan pedesan ganti pedesannya kin mah pedesan cacing enak kalau Kevin Pak Anissa selimpat di wong lanang ning jok motor ketan atusan giliran habis sing jaluk jajan andalane alasan dompete ilang wong dompete wong wadon pe dijaluk laki pamit jarene arep liwonan mangkat nyekar ning buyut kula nerengetan sing omah dhewe kan sarungan kumplukan pinter sulap bisa bonceng rambut abang rambutnya abang ya ang randane ya ang ya Allah aang ya aja mau konon aang bainganan rambut sing putih semir ning dompete ora kari sisir. Surigani pikir ditakoni mungkir beli weruha mabok randang